Saben bengi. Saben bengi kok isih daging iki gumun aku. Lagune. Lah iya. Kok sing tiba ming kendhange tok. Oh, lah piye? Berarti sing Ayo kasepuane iki kok obles. iki cocoknya berarti kendangnya karo Mbah Waluyo cocok liyane ra cocok. Ayo. Iki kendhange gawan dagelan. Oh. Wiyagane sing liyane iki gawan dalan. Oh, ngono. Lah nek aku nek men kepengin ditabuhi kok nggo wiyaga dhewe men adol Banjar Pekarangan aku. Masa ya tombok. Yen mamajang among karo janor bul. Iya. Sing dhuwur. Sing dhuwur. Kurang dhuwur. Nah. Nah, terus kayak Angela. Iya. Oh, dhuwure Angela kok kursikel siji. Aku anjlok kok nganti kaya wong terjun ya sing ora gamele ora nggawa gamelan aku kok. Sing ngeterang gawan genset. Iya. Silo-silo ngono was. Aja siya pindho. Sesiok Indo. Biasa. Piye ta? Ngapa? Dene kembang wae iki ra ngono lho men. Lah piye? Kembang ta lewat. Heeh. Lah Piye piye? kembang ta lewat. Piye aku reng kem blum blum blum. Kembang ta lewat. Ra iso. Oh, jepretke lambe kok ra iso. Lah jepretke nanti maju apa minggir apa ngarep? Ya maju nek mundur nek kolu. Oh iya ya. Nek mundur. Jepretke piye le jepretke plong ngono. Lambe lebokke culke sak kemenge de. Kembang ta lewat. Aku nek cuwel piye? Lah kaya golek ganti no go lambe. Kambing di mana? Kembang lewat. Ora iso sing iso mung Mbah Waluyo. Wah, angene wis ge teras e padane. Guna Iya. Yo. Ngek. lara lho nek ora pas ki lho. Mak. Mbak Waluyo apa, Mbak? Apa nih sing lara ndi kok ndi ngisor dhuwur tengah? Wabah. Kabeh let tak pisutane apa? Wah, mboknya. Kok nyawang madhep ngarep kudune biasane geger to. Nah, beda-beda wong ali-alian lara ki ndelok sing mijet. Nek sing apa ki? Hah? Sapa? Sapa? Oh. Seko sapa? Yo. Wih, sapa kuwi ora ngerti ya. Kanggem. Kagem. Wah iya. Walah. Kanggem Mbak Tatin lagu Caping Gunung. Lah genah ya ngono. Iya. Saking Pak Soso. Roso. Oh, Pak Roso. Pak Suroso. Pak Suroso kang Ticehno Kresna. Pira, pira. Aja nganti klewat saka 100 nek nggo aku.
Oh, 100 meneh. Alhamdulillah menika Pak Suroso matur sembah nuwun saking gunung. Menika caping gunung OTW punen. Monggo Bapak Ibu sinten ingkang ngesaken caping gunung mangke ndak bola-balik caping gunung. Monggo. Piye ta ya ora apa-apa ta? Bisa kok ya. Iki jenenge tawa-tawa iki ra ya. Apa? Tawa-tawa. Tawa-tawa. Tahu. Oh, isaku. Nah, piye? Tapi tawa-tawa. tahu. Nah, kowe yang gerak aku suwe-suwe kok sayaku. Tapi ra penak. Lah ya kepiye amrih penake. Monggo. Heeh. Digoleki penake kepiye? Ya. Ngapa ta aku kok kaya melu nyambet apane sing lara? Keplusut. Sing tundet-tundet iki kepenak wae lah sing obat abetke anggap ora. Lah apa sing obat mabit? Anggap ora senut ngono apa. Wiranku nek udan. Oh, wira kok cenut-cenut. Panas. Ayo ayo. Mana sudah? Udan panas. Lele-lele. Capek. Kowe sing duwe. Hah, duwe apa? Sing Duwe duwe apa? apa? Ngono, ayo kursa. Lagi yang duwe. Ya. Ora nganggo tekek. Lah apa tekeke mati? Aku iki cok gumuntrane Tatin ki yo duwe tato tekek. Nang endi? Kowe rasane kene iki medhun. Kayak anggar seminggu ratus ki tatone marep munggah. Lah apa? Mbok tato kok ora betan aku. Lah apa? Tato apa mau? Tekek. Nek saiki wis pindah buri. Pindah buri. Tato kok pindah-pindah iki piye? Lah ora jenak nang ngarep kok, Mbok. Ning mburi jenak. Heeh, men karek. Nggih, Mas. Sing ora ngono kok ya. Jela-juli. Iya, Cok. Heeh. Tato sepadake. Patang larik sakus iki. Yo tekek yo. Aduh. Urung tekek. Urung. Mangan roti ora keturutan, tuku klepon diwadahi piring. Wes pirang-pirang sasi ora tau tanggapan, nganti blangkon nggo ngendrok kala jenggrek. Ngono kuwi ra blangkonku dhewe. Sak sajake kepengen tekek lorek kae, Mbak. Coba. Endi to? Parani nyawer ora? Njaluk tekek rorek. Wani piro? Aku bareng di wani piro kok malah ngempak udut ora wangsulan. Weh, Mas iki matur sembah nuwun para kadang ingkang sampun keparentase bagas waras pinaringan. Kalih sing sampe kala sependuk. Ngapa ya? Iya iki. Apa arepe? Kata-katane.
mangan sekolah teri warga saka sugih rejeki
Terima kasih matur nuwun iki mau jelas-jelas wis dipinangkati. Ampun. Ya pamundutan ana meneh sing apa meneh ngono dadi Pak Kiai esuk awan sore ngono rajin nek mulang ngaji. Maca sikil kuat lak nutuk sewengi monggo karo isih mikir kepiye nasibe santri. Apa meneh ngono lak sing dadi guru le nyambut gawe biyen. Senin nganti Sabtu ngendikane becik ora kena lak saru-saru guru kena digugu uga kena ditiru. Oh. Semene wae wong ming 100. Monggo. Kok wis Aku mau ana pertanyaan siji. Apa? Yang meni jarene duwe terong mau piye? Hah? Kok ora balik kata-katane? Yo ngene. coba kepiye, Mbak? Iya ayo terusno. Kok ndak darani saru monggo jane ora. Aku duwe terong mung siji ngono mau. Aku duwe terong mung siji tak jenengno terong wili-wili. Terus Lek ketok menek waya bengi. Terus Terong iki pancen di mi ora dinehke ora di. delok terongmu sing endi? Ya kono nang omah tak dono nang ngarep. Aku mung siji. Lah yo ming awah siji. Gede banget biru. Terong kok biru? kok biru? Ayo. Terong ki ana ijo karo ungu. Nah, sing ungu. Kok biru? Kok biru ki kenapa? Terong ungu kek. Ben siji kok. Lah ya kok umume iki nek terong ki rak ning grandul ngono ta. Lah kuwi terong ora umum. Kok ngayal iki. Iya wis manut wae Pak Dalang Mas Dalang. Nggih, iki mono jenenge dalang. Heeh, Mas Dalang. Kancane gambetang ya mbak lenggane nggon padang. Ngarepe kelir karo wayang iki mesti sesuk dadi dalang kondang. Amin. Waton ngajak aku. Nggih, monggo nggih. Meneh Mbak siji meneh. Iki Mas Janu, buriku iki. Iki Mas. Iki ngono jenenge Mas Janu. Piyayine meneng ora tahu saru. Ah mosok ora mungkin. Ora tau saru piye. Sumbere iki. Wah, Sumbere saru iki karo Rehan. iki ngono jenenge Mas Janu. Janu, Mas Janu. Iki terangane sumbere saru. Nah, Oh ya ora patut ditembake ngono kuwi kok. Monggo piyayine jajane lucu. Ketoke ora apa-apa nek jane mesem guyu. Nah, nggih. Iki ora nang apa-apa guyu kok. Edan Darani berarti. kenter. Nadian kenter. Nadian. Nadian waden ayo. Nadia. Sik. Nadian nek sing munggah ki kok ya dianu kok. Nggih. Oh nggih. Nggih, wah. Nggih, pripun Pak? Nyuwun lelagon nggih mboten sandredeg Pak. Wolonge kok ngene-ngene. Apa diwaca sik ora usah kesusu. Iya. Nah iki mentah. Kok mentah? Ijo. Biru. Biru. Biru kaya terongmu iki. Aku ki kacamata ki ngene iki dadi ijo kok. Oh, ngono. Ya. Saking kula. Heeh. Kawijo. Soko. Nyuwun Lelagon 1. Apa ki podang kuntring. Wong tua. Lah ya. Podang kuning. Heeh. Lah ya kuntring. Loro apa? Loro ora ya gur podang kuning kalian kalih menika lewung. Lewung. Ono gede banget lewung. Lewung. Kagem Sedaya masyarakat dusun Soko. Nggih. Ya. Kene lewung kene. Nyodek udah dek sapa njupuk kejepit gedhe kene wae. Yo, sapa sing njupuk? Nika nggih. Terus ke rumiyin mengke terus niki lanjutan niki Mas Kade. Najan wadan sarata
syukur yuk. Iya, menika sampun sampeyan gunung jelas-jeli Mas Ampun. Kadek. Nggih, tapi